Saestu kawula ngaturaken ageng panuwun dumateng sedaya masyarakat wonten ing dusun Sawungan ingkang sampun nyengkuyung doa sesarengan wonten ing dusun Sawungan anggenipun kita merti dusun saparan wonten ing saat menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalam asrofil amyai wal musalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wassabihi rasulillahi ajma'in. Para pepundhen pinisepuh adi sepuh ingkang pantes tinabeten bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, adik-adik lan anak-anak ingkang kula tresnani lan ingkang kula sayangi. Saderengipun kawula matur ingkang kata-kata keparenga kula nyuwun ibipalinah ibu bilih kawula teksura tumantaka ngadhep wonten rasa panjenengan sami kirang subuh sito saha kirang intrap sito. Saestu kula nyuwun ageng pangapunten. Perlu kawuningan dumateng Bapak Ibu bilih panjenengan sedaya rawuh wonten ing papan punika, saperlu ngawontenaken iksamakih, ngawontenaken doa bersama utawi nggih ajatipun kenduri. Ingkang tujuanipun kagem merti dusun wonten ing dusun Sawungan punika. Perlu kawuningan ugi bilih estu wonten ing dusun Sawungan menika sampun dangu sanget. Bilih sampun kalih dasanan taun saemut kula. Menika mboten nate ngawontenaken saparan, mboten nate merti dusun ingkang gayeng kados titiwanci punika. Menawi rikala semanten menika saben taunipun wonten bulan sapar menika Sawungan menika nanggap cucal, nanggap keramaian. Ing kapungko wonten ing wedal punika, wedal kala semanten kawontenan Sawungan menika tasih nggih dipunwastani penduduipun namung sekedhi mobile nggih dereng makmur kados sak menika. Menawi sak menika kula aturaken bilih ing Sawungan menika sampun makmur. Istilahipun menapa ingkang dipun jangka utawi dipun sedya dumateng warga menika saged kadhumugi kanthi sae lan lancar. Mugi-mugi dumateng Bapak Ibu dipun paringana yuswa ingkang panjang. Dipun paringana katentreman kami ujingan. Anggenipun momong putra wayah saged tutup ngantos dumugi ing sak lajengipun. Allahumma amin. Dan mboten kesempatan kita ngaturakan selawat sarta salam dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya insah mangke wonten ing yaumil akhir tansah
sebenarnya memang ya terdiri dari 9 keluarga saja, namun sekarang ini sudah menjadi 120 kakak.